Sing dikarepke sanes sing dipingini durung sempet duweni kon nikaske. Tetep ora gampang koyo kowe sing gampang golek liyane. Ngancani nanging ora iso duweni, nganteni nanging kowe malah ngeteni tresno liyane. Dudu aku ternyata sing mbok karepke. Utane saya terus ra mandeg-mandeg, atiku melu teleng pas utane teko kowe lunga. Kowe lunga milih wong sing luwih mulya. Pas utane teko kowe lunga, kowe lunga milih wong sing luwih mulya. Matur suwun. Wow, itu dia spesial Juesta dari Kak Wen.